Urip ya ming doyak-oyak mendreng kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok gong. Ah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon karo aku. Ya dasar para nyata. Putra Njodipati. Gong. Rasa aneh-aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca, Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati. Lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah alah sing ora ana sapa? Wah. Bawa keperanggul mungguh ngayuda. Bawat nyobentar, bawat nyobentar. Ong ong. Kebabak nyomungguh ngalogo. Ong. Wah, kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya nduk diceplok. Tru. Rene yo. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Ha piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing enteng-enteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Truk. Mun nek kalah, wong menang wong perang ki hitunge ming loro, menang apa kalah. Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki pakdene ngopo? Nek aku mati kowe kan ndek tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi, rasa mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendreng kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok gong. Ah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon karo aku. Ya dasar para nyata. Putra Njodipati. Gong. Rasa aneh-aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca, Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati. Lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora? Ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Heeh. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Lho. Jeneng kok gonta-ganti ora, Nding, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepana to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ora iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pageralun. Lho, Jayeng Sekti iki saka meneh, Truk? Mbuh. Mesti siswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti? Yo, dasar Paranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajeksa. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajeksa ora nyumbang ora apa-apa. Dapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa wulet kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Iya, iya, iya. Mundak kedupak aku. Oh iya, iya. Wis aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wani sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gatheng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajeksa. Ora ngerti kridane Bagong. Rung tau weruh kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya, heeh. Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku aji jaya kawijayan tinatah mendhat jinala mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan, tak newehi aji jaya kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajeksa. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakarepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malik abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ora wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggepmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jeneng tani jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ayo. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Biar kowe. Wes, kejuan. Wis gong, wis gong. Aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, aku sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndara Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon niki pun mlentrung loro niki. Diantil karo anak buahe Durna jenenge Sumbang Surajiksa. Niki lho tak tandangane. Ha mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggahan. Mangkat. Yo Bagong. Ha ngono. Serang. Yo. Ayo. Yo. Sapa iki? Irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong nang Ngastina. Ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Hot, hot. Iya. Awas. Waduh. Oh. Akalabakhiara. Akajakalabashilatuku. Katabakachilakakabadada. Itu non. Mungsuhmu iki. Lah pripun? Rene. Akadik bekila sawarene apa. Mumet ta. Piye ora? Akadabayalatuku. Sagabakitlasawari. Gong, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar buangan biyen. Rene lho. Agabakite. Akak Pak. Ajar. Wah, radong. Agada. Akajakle. Aku betul sini. Kowe dong boleh? Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Piye truk iki iki solusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja, aja. Kuwi iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agama iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso, akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Duh, nulis karepmu piye? Akate. Oh alah, jenengmu sapa? Ah! Hello. Oh iya, aku Petruk. Aku. Kerupuk dengkulmu mlocot kowe. Petruk, kadek. Heeh. Akate wae akate. Akate. Aku ngene akate. Tulis. Akate iki. Aku Bagong. Akelem Bagong. Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wate sawala katakawaya katiwusya wusabari tilebakae. Puyer wae, Truk. Ora, ora. Ora, ora isih kuat aku, isih kuat. Tulis. Oh, akeh banget. Heeh. Ngerti dek ini, heeh. Agada wae. Agada wae. Atau kebasek kita. Agada jawa gada wa gada kebasek. Mongko ngono do dinggo dolanan. Saake ya, Kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati, kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbeleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Heeh. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ha iya wis. Wis, lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Man. Nah, ya. Wedan mlendis ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocahane do. Wah, Petruk iki bangeten e. Awitene aku mung entuk kuwi kok. Iki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Pak Truk dilinting. Gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Mbrongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu Karang Kadempel kae? Pejah kula, Mbah. Mungsuhmu sapa? Kula majeng pinanggih kaliyan anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wonge cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng, cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tuwa menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asining kahanan. Sencaki. Inggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kono mulih kono. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane, stimpal baune, kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulih wutuh ki bejo, kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, mestakaken dawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek ning wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Wah. Mungsuhmu sapa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 27. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuhe entuk tutup. Inggih, Mbah. Ana mundur. Inggih. Aduh, mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, hei. Rene yo. Iki iki ya bisu e, Truk. Bisu ndasmu iki. Oh iso omong. Tak kira nek bisu arep tak nggo dolanan e. Nggo dolanan ora. Rumangsane. Sukini kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning merga disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsuh wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek nek kon mungsuh wong-wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsuh duren. Lho. Timune, timune kula. Durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsuh krating deng. Kowe tak antem ndasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong Karang Kadempel mungsuh kula. Aku jane gumel lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngapa? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kono. Iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Mungsu Sukini bintang panas era 89. Sapa sing ora tepung karo aku, aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga miyaga do petruk. Jleng kuwi kethuke tuk kethuk ngono kok tuk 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 tuk. Kalau bayar pira kowe? Semangkean ora. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini. Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget sih. Mas apa jenengmu, Mas? Aku Setyaki. Setyaki sekti ampuh aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purayada kowe sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng aku. Alat musik endi? Iki lho, Mas. Wiki wiki wik ambiar. Gilane. Ya ampun, Mas Setyaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Mlayu ya ampun. Gilane. Nggir, wonten dawuh mundur nggir. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun mboten saged kula elikke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sapa, Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca ya ampun suarane gedene raja macam. Ah, dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, oh, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho, Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh, ya ampun wong Karang Kadempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa, Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang Angslup ning bumi ya ampun maslep ngono kuwi merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki mungsuh gelem? Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo, Mas? Sopo? Iki sapa omong kok menjap-menjep? Oh, wah, Antasena asu. Wong tuwa diapus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Ah, semua musuhku lari. Piye, Pak? Wah, ora mbles bumi lak gecek ndasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Ya. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wange rene. Piye yo? Tono wae yo, ngomong ngreget-ngregeti ora. Aku kanthi kaya ngono wae tak pethukne. Aku wae. Ha iya. Aku arep methuke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora ngelek-eleki ora. Ih. Ah. Piye, Gong? Karo rupaku gila apa ya? Tak methuke iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae ora. Ya ampun iku ngopo iki jenggote coba banget ngopo iki? Ya men dingu kok ora entuk dipotong, dipotong grisene ya ampun. Ah, mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Ih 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 gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Gong, pecah ndasmu lho, Gong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irung kuwi lho, Truk. Wis esuk diomoti pucuke iki dwek. Awas ora mrata jamrata iki pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jenggot kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora ora bakal bali. Isih yamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifat kuping ndak lakonangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jemrata yo Semar endi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e irunge. Ayo, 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 arti lagi. Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng ki mripate ora makcleng ning ndas ora. Ah, marai maksiat ngene iki. Sukine. Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, Mbah. Jangan iki kula niku ora tau, Mbah. Sia-sia uripku, Mbah. Loro-loro ati kula mesti sepele karo wong kare kecepet. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumangga. Mangkahangro sesumbar lindo bumi kuncing kumaluduk ong kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Ong prajurit padha piyaok sak landhean. Wah, wangune wong Karang Adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik neng mega Antarja ambles bumi, Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing peparangi krijane murite Durna niya? Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah. gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, menehke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka. Wah, itu mati aku. Maning jajaran sukertaning bawana. Wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku. Tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kelakon mati dening aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidyaning Raden Werkudara, nanging kena pusakaku gawe Candra Wirayang. Ora nggletak. Apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakunjaran nganti uwal para Pandhawa. Petruk mlayu-mlayu eneng apa? Ngaturaken triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok ndadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namu nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena ana jebur. Siswane Durna niku ampuh tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti teng pundi papan dunungipun tasih sugeng napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dalah. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna? Menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargaaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesthi dhateng purbaning Hyang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sakmangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka Sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Puntadewa. Woi, ah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong? Piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula? Sampean niku mboten kelangan bapak sampean. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong karo Begawan Durna. Lho, sebabe? Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Ah, meng bengok-bengok tok. Ora gek temandang aku wae iso nek piye. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mono maring jajaran wong wong manusane glendeng nenggala. Mana Baladewa? Kok meng meneng wae ngapa kowe? Ati was ora ana gunane lek ku laporan. Nek sampean ming meneng wae, wah panus maning jajalan. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panu maning salep jajalan ngono iki. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajalan iblis lanate, Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane nganti pat. Ansamar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi ong sumimen telenging kalbu pambukaning warana ong. Wah, Ratu Mandura, Prabu Baladewa ora pangling. Aku wis tau ngerti kondange. Yen duka mesti nggilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging kowe bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayang Sekti Parang. Strayoli binatang panumaning jajalan durung bapak kulitmu durung putung bareng kowe nglepaske pusaka. Kowe wong jiring getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandang ana tata Mandura Prabu Baladewa. Kirung sadar kowe ya. Kok iso Den Petruk apa kowe nang kene? Kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane. Ngerti tenan iki. Kula sing weruh kowe mbrebes mili lho, Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngoten. Petruk apa nangis minggir? Minggir Petruk. Lho. Lha entuk nandi Petruk kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sapa iki? Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu gatuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe. Iso wae. Ndak wonge krungu. Masa? Heeh. Lho, didol wae yo. Hus. Didol-didol dengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendara e. Nek wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petruk eneng apa? Nuwun sewu Den, mang nuwun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilku apa? Nggih mang tingali. Lho, kok iki iki sikile sapa, Petruk? Petruk iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petruk. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petruk? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Mosok macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni kok ya. Wah, ku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang, kentrang jengkulmu. Omongane kok ngono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye? Nggih, monggo. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani Trisunya purnama sasi gilar gilaran ing tengah latar. Om Petruk iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih, nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa, sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke, ah nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten sah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura komplang. Iya, nggih pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki pakunjarane ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Truk. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang mlayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen Douglas kok, Gong. Ayo semen. Douglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ah ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ha iya. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, ampun pejah lho, Pak, ampun seda lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padhae Semar iki suka ces-cesan ngono piye? Kok nancepe ora. Pun rika mang mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit, Ndara. Semar Badranaya. Sigra mendhet sumping lombok abang den banting wonten ing Bantala. Eling-eling Ki Semar. Dewa ngejawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kaliyan Semar ingkang saestu datan genggang sarikma. Semarika den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani gandayani. Ing Sapa sing nganggo dada uu? Padhake kupingku ora krungu. Semar. Kowe sing gawe aku. Pancen nak nggo srana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake, arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lombok abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Mutar kowe. Ngakuwa wong digdaya, ngakuwa kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak, mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Mung kari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya.